apa meneh? Suara gemontang gongso ayu bening sigo jekar saking pelanggan Swarawati iki menika Nimas Ayu Kiki Patmala. Ayo tang titak nih makan. Nalikoni rai jalan
saben wengi nyawang aku apakah? Aku kan raiso ngene iki cilik iki. Iki Kanjeng Gleng. Nah. Iki jembeng. Wah, jembeng. Wah. Isoran. Rumang tamu cilik wong ele. Terus? Apa? Ganes jembeng. Paling yo. Ayo nemajan. Omong karo janur aku ne ketamane dudu grupe to ora kompak telat ora kompak telat we ora tes sih karo Om Dona kemban wae weton ngono ki ketok grup ki. Ayo timbangi no Mas Gani, timbangi ke nimbang. Ngono. Ken kompak. Ayo ngomong ketopo. Kulina we. Eh Mbak Kari. Sapitan. Oh sapitan. Cinta maju seri kulino ya Mas Ganis. Wes, ayo do mulih do mulih. Hadirin, wes paripurna, wes. Ayo nek arep mulih-mulih. Matur suwun nggih, Pak. Matur nggih. Sedaya tamu, ayo sedaya. Ben terus. Aten, matur nuwun. Modiar aku. Panas hujan Emas janjine janjine kapi jang aso-aso jang mepet-mepet sing nutup Mbak Noni. Iya. Iya. Panas hujan udan panas saling aling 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 capek gunung nadian cari pucuk buru-buruan Ganes Pak De, nek ning kene ora enak. Mriki mboten nggih. Tidak ada mboten. Kene gak usah nggih Bu nggih. Inumane banyu bening. Di sini tuh enggak ada seorang suami yang takut sama istrinya enggak ada. Kayak kancane kancaku. Kancane jamat berjuang. Jor saiki ana ngendi
sampe gunung kudu payung. Seneng nyampluk raine kancane. Lho, emang raimu kanggo. Posisine sing salah, kudune sampean ki tengah. Mesti nyampuki. Ngono ya. Syukur bisa nyawang. Aku nang desa dadi rejo. Iki ora ilang. Sana salah, kesini salah dah. Mas Ganes, dalam kita boleh bersenang, kita boleh bergoyang, kita boleh berdendang. Tentunya kita harus ingat waktunya sembahyang. Oh betul sekali. Okay. Monggo. Untuk itu, sauntara sukdal banyu bening lerem saking arso penyanyian sami, derek mangayu bagyo, wonten ing pahargyan ngunduh mantu, ugi sumangga sesarengan nindakaken ibadah sholat asar. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Dun.